akan miskin ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Oh, itu malah nek malaikat terus sampean wae. Tambah suwe tambah nek. Perkarane piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat oh iki nek gak kepentok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne Bismillahirrahmanirrahim. Mulai kultu niki. Sing wonten teng garis sing men kembang iki kultu wa kadzalika rawahu Tabrani. Bismillahirrahmanirrahim. Garis kelima saking atas berarti. Kultu wa kadzalika rawahu Tabrani fil kabir wa lafdhuhum jami'an. Inna nabiyya Allahi Nuhan nama hadaratul wafat qala libni ya bunayya inni musika faqasirun alika alwasiyah. Inna nabiyya Allahi satemene nabine Allah taala Nuhan rupane nabi Nuh lama hadaratul. Sumangsane hadir ku ing nabi Nuh al wafat apa wafat. Nabi Nuh pas badhe kapundhut qala dawuh sapa Nuh libni maring anake nabi Nuh. Bunayya. Ya anake nabi Nuh kata iki sing didhawuhi ya sing bener. Ya bunaya wa ana ingsun ini musika. Ini sak temene ingsun musika iku wong sing maksiati sira. Faqasiron mongko te ingsun wong sing ringkes ale ka ing atase sira alwasiyat ing wasiat. Aku pe maksiati kowe tapi ringkes. Wa amuruka. Amuruka perintah ingsun ka ing sira bisnani kelan perkara loro. Wa anha kalan nyegah ingsun ka ing sira anisnani saking perkara loro. Aku wis mati dadi nasihatku ringkes simpel sing praktis. Kowe tak perintahno barang loro, tak cegah sangka barang loro. Amuruka merintah ingsun ka ing sira bila ilaha illallah kelawan ngiyakini utawa ngerteni la ilaha illallah. Ngerteni. Falo annas samawati sab'a umpama sak temene pira-pira langit al-sab'a ingkang 7 wal aradina lan pira-pira bumi as-sab'a ingkang 7. Wudi naiku den letakno apa as-samawat lan aradin fi kifatin to fi kafatin ngoten kiai sing maca kafan apa kifatan fi kifatin ing dalam siji timbangan siji mata timbangan wala ilaha illallah lan den letakno apa la ilaha illallah fi kafatin ing dalam siji timbangan sing liya larot jakat yektene ngungguli apa la ilaha illallah bihina kelawan samawati sab'i lan aradina sab'i. Law anna samawati umpama sak temene pira-pira langit asapa kang 7 wal aradina lan pira-pira bumi asapa ingkang 7. Kana tiku ana apa samawat lan aradin iku khalakotan, iku rupa bunderan. Bunderan to kolongan mughamatan ingkang gak jelas. Maksude umpama barang gak ketok kabeh wae langit bumi kosomat guna, mongko bakal menghancurkan to ngalah to. Guna ing samawatan aradina la ilaha illallah la ilaha illallah. Wa usikalan paring wasiat ingsun ka ing sira kowe tak paring wasiat di subhanallah bihamdi kowe sering maca subhanallah wa bihamdi fa innaha mongko satene subhanallah bihamdi ku salatul khalqi dadi salate makhluk kabeh wa bihalan kelawan kalimat subhanallah bihamdi yurzaku den rezekeni apa al khalqu makhluk wa anhakalan nyegah ingsun ka ing sira anil kufri saking kekafiran wal kibrilan kesombongan, maksudnya sombong anti kebenaran. Kila den dawono apa ngene ya Rasulullah, mal kibru. Sing darani sombong menapa? Ahwa ana ta te kibrun wa ayakuna. Yen ta ana iku lirajuli kedhe wong lanang apa khullatun. Apa pepaes hasanatun kang bagus. Yalba suha ingkang nganggo sapa rajul ha ing khullah. Wa farasun lan jaran to tunggangan utawa mobil cara saniki jamilan kang bagus. Yuk jibu ingkang gawakno bu ing rajul apa jamalu apike faros. Apa sing darani sombong tiang berpenampilan baik, berkendaraan baik. Kala dawuh sapa Nabi Allah ora ana kaitane mek sombong. Al kibru te kang aran
sombong. Jadi kita arif sombong sendiri hadis-hadis sahih. Al-kibru te kang aran sombong. Iku antas faha yen to membodohkan sira atau antus safiha yen to bodohno sira. Pe bodohno al-haqqa ing barang hak. Al-kibru te kang aran sombong iku antus safiha yen to goblokno sira atau membodohkan sira al-haqqa ing barang hak. Wa taqmisun nas. Wa taqmisun lan nyepelekno sira. Kowe nyepelekno annasa ing manusa. Warwa Ibnu Abi Syaibah min hadits Jabir. Ala wa alikum ma allamanu khudibah. Terus niki bawa ngaji kula akhir-akhir ini bawa ngaji maca tasbih terus. Apa malam di bulan 10 napa pokoknya tanggal 10. Terus kalau semua ulama itu sepakat 10 itu ada 3. Sing api Ramadan niku teng akhir, nah api Idul Hijjah teng awal. Wal fajri wal layalin napa asyr niku binisbat ning Idul Hijjah niku awal. Berarti 1 sampai 10 napa Idul Hijjah. Nah binisbat teng Ramadan niku 20 sampai napa 30. Sing ketika saya ratakan dani mana bingung. Soale manusia. Senengane kok ilmune akeh ora jelas. Tak warai ngaji tasbih. Jadi kalau niku akhir-akhir iki sering usul, sing jelas niku sampean ben ngerti napa aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala sing musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados ngeten nggih, dados Nabi Nuh nggih anak kata, sing beling jenenge Kan'an masyhur. Sing ra beling nggih kata. Nabi-nabi nggih gak ada rata-rata gak ada turunan kata. Niku riyen zaman nabi-nabi niku wasiat kena mungkin maca tasbih kan maca la ilaha illallah kan ngerti maksudnya. Kan ngerti. Lah ngerti iku nek isane dibantu ulama iki dibantu. Kados kula ngertine nggih keng guru-guru kula, keng keluarga kula ngantos dugi Rasulullah. Nggih boten jumlahe. Sakniki mawon cok, era goblok iki apa wae sithik iku jumlahe, maca jumlahe sakmene. Di kula terangno nggih. Terus niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, terus niki kitab Ithaf Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz mun kakuwati. 4 juz niku sampean khatam wis alim kok. Lha 4 juz kok disarai sampean. Sarai 14 juz ngoten. Ngoten tak sinau ni sen, nanti mau di murid kue kok. Mas, cara ora ikhlas tak pol rugine. Kitab 14 juz tak sinau. Eling lho maksudnya eling bakatane eling. Ya ora apa-apal mboten eling, pancen kula niku tak sinau ni tenan. Ya tak sinau ni tenan nggih, tenanan kok. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula. Sampai kowe alim kaya aku lagi oleh nentang. Nah urung sanut sik. Sampai nek padha alime lebih akal apa? Entah. Kula ring didhawuhi bapak ngeten sing sering didhawuhi. Pak. Urip iku pokoke anut. Dadi kena ngaji. Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan. Lan kok Sabul Qadir dhewe ku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane ku anut sinten? Kanjeng Nabi. Ketika bapak wafat dan kula saniki ngalami macam-macam. Ngalami macam-macam. Sahabat itu duwe, utang itu duwe, masalah itu duwe. Prestasi kata. Ora kaya rukun dene masalah tok ora apik. Ngono iku gak sehat, ora ngono mboten apa. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo duwe sahabat sen yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susah lah cara dihisab niku napa? Susah. Nangge to misale kula niku hadis apal ribuan terus didosa sithik ora sak uprit ngoten to. Lah sampeyan nu hadis rapal arba'ina wa lam yajri wa. Terus didosa. Mono digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kon tak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh rapat entuk. Salah desa. Malah napa?
Dosa tok lah ilmune sithik kok entuk sing ilmune akeh rapati. Tapi ya sing alim kudu sadar iku jembare rahmati Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare rahmati. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kalau baleni malih ben sampean para pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nek iso maca tak bantu tak wacana, tak maklari pun kalau dugi mediasi. Kau usah bayar mun kalau ikhlas. Kalau kok semdu swarga kok. Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah utawa ulama atau sahabat. Berarti dia cara pandang sing kaya ulama. Misalnya nyebut Nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kalau nek termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nek ulama iku pancen benten, wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki mun sekitar 10 tahun terakhir. Kula niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Niku kitabe buyut-buyut kula. Kula untuk wasiat ing buyut-buyut kula gadah. Niku carane seneng pangeran kula nggih tambah karena itu tadi baca cara senengnya wali-wali dulu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih. Nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan mboten selalu bilang subhanallah mboten. Nak wiridan nu ngeten sing dadekno dekne usul ning Allah. Ya Allah mal ajabu to mal ujbu sami. Laisal ajabu hubbilan wa innamal ajabu hubbukan. Ana abdun faqirun dalilun muhtajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan itu wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar. Kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut mbek majikane. Karena digaji, kon ngepel ya gelem, kon nyapu ya gelem karena butuh. Karena napa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget. Sujud ning jenengan normal banget. Saya aneh iki jenengan kok ngekeki kula alasane napa jenengan ra butuh kula. Jika dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal, karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat, karena Allah tidak butuh. Ya contohnya di kehidupan nyata, sampai jalan-jalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak barbar. Perkara niku wong kok apike ngono. Aku diterno digonjakno tok alamat yang saya tuju. Karena orang itu tidak butuh. Lah Allah ora butuh menungso, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mergo ngerti. Gusti, kula iki panjenengan iku wajar, normal. Panjenengan kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing gak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane napa? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi kau wong ndak, napa? Jadi tasbihnya sinten Abu Yazid napa? Al-Bustami. Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah kita kan boten. Nyembah pangeran bariku maca donga sakmene duha terus jebule rezeki tetep gak oke. Oh, mulai nyoal. Katanya Gusti. Namun maca waqiah itu udah akan miskin. Ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Oh, itu malah nek malaikat terus sampean walan. Tambah suwe tambah nek. Perkarane piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat oh iki agak kepentok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne golek dhuwit ora golek waqiah. Ora dore hikam ora kena azab wis apik wong ngono kuwi ora. Kok ben suge kelas ora kena azab wis. Ora kena azab wis napa apik. Iki kula critani pikirane ulama. Sehingga Rasulullah nak ngajari Sayyidah Aisyah niku ngeten. Kowe njaluk kan rawan salah, nerangno pangeran ya rawan salah. Jadi Aisyah itu diwari Kanjeng Nabi, "Inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa nabiyuka Muhammad." Semare kula njaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idu bika mimma sta'adza minhu habibuka nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun bawruksa jenengan
apa yang Nabi jenengan minta golek pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Nggih senajan to cerita tentang hikam niku hanya satu cerita, tapi niku pancen contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali amatir, senenge pangeran tenan. Tapi saking miskinnya dia ku tiap butuh mangan iku kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal itu manol terusan. Bariku untuk seborong piring, sak piring digo mangan bariku salat. Tengger entuk sak manganan salat. Sesuk itu kok Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Gara-gara kiri, kula niku kedah kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saat apa kerja. Walhasil memang disebadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Walhasil intinya terus di penjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Gede, itu jual rezeki sing tanpa apa? Protes deh. Gusti, kenapa jadi LP maksudnya? Apa pengiran dijawab kan? Kamu nyari rezeki yang tidak kerja gigi. Mungkin dia ketur salah penjelasan, tapi itu nyata di hikam. Jadi, ya kan dia juga kerja sing. Njok rezeki sing tampa napa? Kerja. Kula niku rada kecelakaan rangno niku. Nggih kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul cerita itu ada. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur itu. Oleh itu sekarang itu ya saya tidak tahu kalau dunia internet saya sudah tahu saya. Sekarang itu rame guyonan itu tadi. Jadi kalau orang itu ingin kaya gitu. Gusti kalau nunggu pengen kipas-kipas notok duit ditegir dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu ya kreatifnya gitu. Dari alasannya ini materinya saya tarikan dari makalah jaringan cangkem. Ada dari sate protes. Gusti saya itu maksud saya ndak ini Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya. Dene pikirannya itu wong iso ngatur wong sugih ku hebat. Jebule malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Tukang ngal. Terakhir ini protes, Gusti pun ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin di sekelilingi wanita-wanita cantik. Terakhir dongane. Ditegur sama bakul sayur. Bakul sayur tiap ning perumahan ada di sekelilingi. Mulane saiki kudu ngrubah. Dongaku itu bahaya aja mulane. Wah, berarti wah saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah itu murid lebih pintar dibanding gurunya gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu salah dungo. Nah kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu tadi walayalin nopo asyr itu saya ngaji terus. Ya biasanya yang pun ngaji cuma rontok nopo dosennya ditambah karena giling-gilingan. Kalau yang dijajai bapak, dijajai guru-guru kulo, pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa, aku itu giling-gilingan. Sing biasanya sedekah 1.000 jadi 2.000. Biasanya 1 juta 200. Pokoknya giling-gilingan ono beda nih. Paham kan ya? Biasanya salat qobliyah ya qobliyah. Biasanya kamu bojo ya swayang mesra, paham kan? Nah iso, nah iso dipaksa. Lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe, paham kan? Senais menarik banget ya ora usah dipaksa ya mesra. Wae gue iling-ilingan. Nah kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, niku kula tahadus sinemak. Ada santri saya jajahi doanya Rasulullah, Allahumma firli jahli wa israfi wa khata'i wa amdi. Wa kullu dzalika inti. Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ikhya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi orang suka itu sering ngaji sama saya. Ya nak, Rono kesuan gue mobil, gue kitab terus. Gue saya ingin ngaji, ya ngaji. Nah itu, gue roh, mana nih bodoh ya gue. Kok sakit, kalau mau ngaji sama kitab sih bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, sama kitab, sama Fathul Mu'in, ada orang pondok.
Alim selarane alim, ya jenggoten wis anut sunah Rasul. Omongane ya hati-hati, gayane gaya wong alim lah. Kaya iso ngene iki lah gayane. Dilo omongan tertata terus mbek wong sawangane kena apa sopan. Wis apik lah cara lahir wae. Roh itu beling, maca mungkin ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Bar iku ngopo sokae ngono lah. Sokae gak jelas ngono. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya enggak kuat, dia pengen dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Batul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera wis nafsu, ambisi dadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini pangeran kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba saya itu betul ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak saya mulai dulu di sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah dulu. Aku dadi gurune teng sarang ya rodok mangkel. Ora tau munggah melarat bisa. Yo kriting kok rugen kriting. Kok kriting. Wireng pisan waktu. Oh sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok pisan, aku yo gumun, serang ganteng yo kok goblok bareng. Yo melarat ya, yo melarate bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkel yo sar atau salam tempel paham gitu. Orang melarate bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomat. Yang santri saya ini kebetulan, saking misinya dia itu kerja ilegal logging di Kalimantan, di pedalaman. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja ilegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu. Ya sing sholat ya wong limo, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke limang wektu wong iku gonta-ganti Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu enggak sampai 40, tapi tak ajak zuhur gak gelem. Alasannya wong Jumat kok zuhur. Lah iki masuk akal alasane wong. Piye to Jumat kok zuhur. Nah Jumat ya Jumatan. Lah dekne kok eling zaman ngaji. Mas yo goblok lah kan yo krungu-krungu nak syaratnya Jumatan iki wong pira 40. Akhire nyurati kula. Piye Gusti tak ajak zuhur gak gelem jale Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan pangeran tanggung jawab aku. Soalnya umpamanya Jumat jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah nak wong alim tenan. Maksudnya kula kan maca madzhab Arba'ah, nak cara madzhab Imam Malik 12 cukup, Ahmad Ramal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun nglothok cara. Nek dibantah amatir wis enteng lah. Gak aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula ndekne agar ana kiai utawa alumni senior ngloro iki Jumatan wong 6. Dari Gus Bak mesti menang deh mikir. Mikir lah meriang betul-betul. Nah ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah tidak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali dan di mana-mana. Sementara yang secara lain ditegir alim prestasinya sudah selera, ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti macam-macam. Yang nanti ujung-ujungnya selera ini kadang nggak jadi kebutuhan pokok nopo. Beliau itu paling wedi. Lalu kalau senang Ruhin, Mbak Mustafa ya podo. Senajan kalau lahir soal Mustafa. Soalnya Imam Manggar, macam-macam. Jenggotan, apa lah. Mbak kula ana salaman ya nyucup tak jan. Kula ora mboten ate salaman jadi. Nah, makanya pentingnya baca tasbih di sini. Kita tidak tahu. Wong kedunya ini yo coba loro. Saya itu punya santri ini yang saya contohkan yang nyata-nyata. Namanya itu Rosidi. Dulu ngaji sama saya. Itu orang Bali, Bali asli. Dia jadi orang alim sekarang, jadi kiai di Kalimantan. Ya gara-gara gitu.
Biasanya orang Madura itu kan dagangan. Orang Madura, orang Medan, orang macam-macam dagang. Dagangan di Bali. Ya sudah, karena dia sukses, ngajak pamannya, misanan, minduan, terus jadi komunitas. Lama-lama bikin masjid. Ini gue ngerti-ngerti angkatan masjid itu gusis di pondok. Di situ kiri, di sarang, kadang di saya. Mohon ngerti-ngerti Islam menyebar ning Bali. Lagi-lagi tadi. Lah Madura bakul sate santi-santi pedutan mondokno alfiah ya ora apal, wis pokoke ngaji ya ora mlaku, lam yajri ku cara padha ora mlaku. Berhubung ora mlaku wis tau diri ra ngiyai bakul apa sate. Ya sudah gitu. Tapi skenario Allah sukses. Ternyata ini yang membawa Islam di Bali, di Irian Jaya, di macam-macam. Lagi-lagi yang alim mau bergelut, bertarung, ketua PCNU, ketua apa, kaitannya sudah selera. Nah kita tidak pernah tahu. Lagi-lagi kita tidak pernah. Apalagi di Indonesia, wong Gujarat kedunyan, wong Punjab kedunyan, saking kedunyane dagang itu Aceh, tok Pasai. Tapi membawa Islam dia, karena Muslim. Ngerti-ngerti, ya dakwah Islam, beda kan. Ngerti-ngerti orang Islam yang Pasai, terus jadi kulo sampeyan. Baru kayak wong kedunyan. Terus lagi jadi kiai ada wong kedunyan. Kau Islam baru kayak wong kedunyan, macam baru kayak sop. Nah di sini ini pentingnya ulama. Ulama harus bersaksi bahwa kita ini bodoh. Allah maghfirli, jahli, wa israfi, wa qata'i, wa amdi, wa kulla dzalika indi. Jangan kira saya yang pede ini tidak merasa bodoh. Saya merasa bodoh. Cuma saya pede karena bersaksi, sedang bersaksi bahwa Allah itu maha luar biasa. Semua skenario Tuhan itu luar biasa. Makanya kena jadi kiai, anak santri alim dihormati, piye wae sing luwih alim. Tapi kowe aja ngilani nek iki sing luwih prospek kanggo Islam iso wae gara-gara alim dia pikirannya sudah selera. Sing ra alim pikirane lugu tapi dadi alatnya Allah menyebarkan apa? Islam. Lalu kalau sampai sekarang itu masih cukup punya uang yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan. Terus yang dari Papua, kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh kiai Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan seperti itu, gobloknya itu kuman, memang nggak bisa. Mulanya nak tak kandani aku, saya ingin ngerasa itu Abdul Kuwe. Mereka kuwe jadi kiai ini pedalaman. Aku jadi kiai mulyane ra karuan. Mergo ning daerah Lasem sarang wong alim dihormati. Aku saiki mungkin derajatku dhuwur kuwe. Kowe buka Islam ning Papua. Ya tapi dene cerita tapi masalah kan agak ono jenengan kemak. Allah itu kok ora roblek. Lah nek jenengan ampun mati. Orang-orang kalau jadi wong alim ya nak banggane ya jadi nopo ya jadi jujukane wong paten-paten ngoten iki. Sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melok ilegal apa? Logik. Kadang kita kok, Gus. Jari ilegal logik cara negara haram. Sing tak pangan halal tau. Makome tidur kowe Allah. Sementara ra bogor semenan mending. Tapi ya mesti loro istirahat nih, negara itu ini raro, dengan ada di ekstremis, gak ada di separatis. Jadi sampean kudu ngerti, jadi Indonesia itu bahwa eke mojo subhanallah, moho suci pangeran kita tidak pernah tahu. Oh serah tahu roh, sing dikersano Allah, iya kita tidak pernah tahu. Pokoknya urip wis mojo la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya dirizkeni Allah. Kita ora roh manane mau suci Allah ku piye ya ora roh. Pokoke roh iku pokoke Allah iku lakon ning dunya iku. Ngulon gak ada contoh kata gitu. Betapa manusia itu dipermalukan Allah. Lan wong sementing saleh. Lah carane saleh ku piye? Wis pokoke ngerti nek dunya ku wae pangeran. Wis utange akeh lah. Penting saleh. Aja geman ki ngutangi wong ra wali neraka to. Kena wali ini diutang akeh apa-apa, engko disaur pangeran. Kok teng hadis sahih ana wong saleh utange akeh. Mati ya mati tenan iku ya mati ra urip. Ditagih wis sing ora saleh. Ning arepe pangeran. Iku wajib Nabi guyu. Tak guyu ngakak athaku guyu nganti ngakak nganti hatta badat nawajid. Nganti untune bam kelihatan saking bandre guyu Nabi. Umar bingung, ya Rasulullah maladzi athakaka. Sing guyokno jenengan niku apa? Ngene, Mar. Ana wong mukmin jasaya benaya dari Rahman. Wong loro padha sungkem ngarepe pangeran.
Gusti tiyang niki utange kathah mbek kula, ora iso nyaur. Mana? Mulai kena diutang kena usah sahur, penting soleh tuh. Cara soleh kan sahur aja, paham? Cara soleh apa? Sahur. Ya wis, aku ora iso nyaur ya wis. Nang ngono kaapiane pek. Kaapiane rugen dikeno. Entek. Utange akeh. Akeh banget. Wong nek kadung kebulet utang kan nyaure utang nggih nganggo utang, ambek dinaikno sithik-sithik. Gusti mun telas kaapiane. Ya wis. Salam tibakno dekne. Jadi kan ngoten aturan pengadilan Tuhan nak kaapiane entek. Salahe mazlum, salahe sing diutangi ra bayar mung dikekno rugi. Kanjeng Nabi mulai nangis. Fafadat aina Rasulillah ini teng riwayat hadis. Fafadat aina Nabi mulai nangis. Barang-barang nangis Nabi mulai senyum, mulai santai, mulai rileks. Tapi sing diutangi kekasih pangeran gara-gara sauri-uripe ngurusi agama, kuno ngurusi agama. So kaya apik lah. Sesuk pangeran gak mentok lho. Sing tukang utangi daen cara bahasa Arab napa? Daen. Soale bahasa Arab nak sing utangi daen sing diutang mati. Ora usah apalo ben. Maksudnya dia selakon rasa apa? Ngapalo carane nyaur rasa mikir bahasa Arab. Kalau kita nanti nang tamu elek tenan. Napa kok bahasa Arab sing ngutangi jenenge dae, sing diutangi jenenge mati. Napa Gus? Kowe mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Wong diutang itu penting mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Oh, ngelek kok. Lah yang diutang mesti nak mikir carane nyaur to. Malah takok bahasa Arabe. Gae nabe apa? Mati. Oh, celek. Mboten usah takok bahasa Arabe, jadi penting mikir carane apa? Nyaur malah takok bahasa Arabe. Akhirnya pangeran niku gaen ya. Tapi kudu dibasakno ben jelas. Gaen iki. Lah nyontokno Mustafa ngutangi rugen ya padha mlarat kan bingung. Akhirnya gaen domongi ngene, didhawuhi pangeran ngene. Ya fulan, ungdur ilaha guna. Kaya delok iku apa? Ditutono swarga. Bareng dono swarga sing mewah niku saking mewahnya surga itu orang itu bilang li ayyi nabiyyin hadza aw li ayyi siddiqin hadza aw li ayyi syahidin hadza. Wah, Gusti, ini kak makome nabi. Kelas nabi yang masuk premium ini mesti kelas apa? Nabi. Paling ndak asidik lah, orang yang asidik lah, orang yang papan atas lah. Jadi pangeran gak lah. Liman atas zaman. Gak sing kelar tuku ya tak kena. Wa ma yamliku ya. Sinten sing kuat tuku swarga niku. Jadi pangeran anta tamliku, kamu bisa. Jadi kamu bisa anta tamliku kamu. Kalau cak apal hadis anta tamliku kamu bisa. Napa Gusti regane? Roken bebas no. Roken. Bu Gusti, utang lunas. Lha wonten hadis sahih lho, hadis sahih. Lan sing diutang-utangmu nak segera saleh nang sahur. Nah sing saleh ora usah sahur. Tapi kudu yakin sampean kejadiane ngono. Nek ora yakin kudu apa? Sahur. Ayo. Akhirnya terus dawuh pangeran, "Khud biyadi akhika ilal jannah." Wis ke loro-lorone mlebu swarga. Sepadi Nabi guyu hatta badat nawajib. Lalu wong nak ra saleh ora usah diutang. Paham ya? Oh, saleh-saleh wis top. Mulane lah kowe nak diutangi wong saleh, nek ajen saleh tenan, dongakno ora iso nyaur. Nganti iso nyaur bar kowe gak duwe. Mulane sekali sing utang kowe wong saleh meyakinkan, duh kok ya Allah. Muga-muga gak kelar. Nganti iso nyaur bahaya. Bahaya banget. Karena tidak ada kejadian ini nanti. Ayo milih sih, milih sing utangi apa sing diutangi? Milih sing utangi syaratnya kudu sugih, Mustafa ya ora sugih. Milih sing diutangi syaratnya alim soleh, kuwi ora ngono ae milih ndi. Lah ngutangi wong ora jelas sing diutangi ora jelas iku ora ono kejadian. Jadi betapa Allah ku sayang ning gone wong soleh sampai
teng akhirat wae cek dihormati. Disebut inna waliyya Allahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas. Nomor loro iku kowe tak warai, sampeyan nak mlebu neraka. Iku kudu disikap sing mangkelno, paham kene. Dadi nek nek neraka kudu bengok-bengok, ojo dingin-dingin ae. Mergo syaraté wong saleh pas-pasan sing mlebu neraka. Iku ngenteni Allah tersinggung. Nah Allah ora tersinggung gak dilebok-lebokno. Tak warai. Ono kitabe, aku ngaji sakake tak warai. Dadi jengben itu nek ning akhir. Iku wong Islam fasik-fasik iki yo mlebu neraka. Paham kan ya? Wong Islam sing fasik itu yo bareng mlebu neraka jejer wong kafir. Ya kafir feri, ya kafir tenan. Sesuk wong kafir ku yo komentar. Ma yuhni angka iman. Ternyata kowe jarene mukmin bu swarga ya jebule padha wae mlebu neraka. Ku nak nganti wong kafir gak muni ngono iku Allah ngembarno kowe ento. Buar wong kafir muni ngono Allah tersinggung lah ora iso wong mukmin padha wong kafir. La wa izzatil maqsud. La wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat lababi. Sinten sing apal tiba ngoten ya. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat lababi. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Warang Allah pireng nak wong kafir ngomentari iman mek kafir ternyata padha nyatane kaya mlebu neraka mek aku apa ora iso padha. Wong sing ikhlasno aku maca syahadat ikhlas gak musyrik tetep swarga. Adkhiluhumul jannah malaikatku iku lebokno swarga ngenyek wong mukmin kok padha mek wong kafir. Cara Jawane ngoten kok ngenyek. Lah kuwi wong kafir pikire rugi meneng ae. Meneng ae gak nyinggung gak apa. Wah iku bahaya iki. Makane kowe kudu mangkel lho sampai wong kafir iki komentar maksud kowe. Lah kate ora komentar. Suwe yo suwe. Lha iku mutafaq alaih, riwayat iku mutafaq alaih. Mergo ana ayat rubama yawaddul ladina kafaru law kanu muslimin. Dadi sampeyan ngono saat di mana wong kafir iku seneng umpama dadi Islam. Akhirnya bareng rugene diangkat ning swarga wong kafir duh atuk fase kelah Islam. Itu disebut rubama ya wadul ladina kafaru law kanu. Paham ya? Jadi kowe kudu manas-manasi supaya wong kafir iku komentar. Terus ketiga wong alim. Lah nek sing rada alim tak wari carane, so nak mlebu neraka, paham iki. Sampeyan wong alim nak mlebu neraka, perkarane jarene di ilmu ra iso nglakoni. Iku sampeyan iku ya turu kaki mari roka, muter-muter ning neraka. Udah ditontonan. Luar dadi tontonan sampai ning riwayat itu tanggal iku aktabu. Nanti susah brodol-brodol. Mergo wong alim wae entuk salam templek wong macam-macam. Wong kultus entuk salam templek wayo anu gampang, soe gampang kabeh. Tapi wong teke wis utek materi, iku neraka nek ngono. Ada sange kangean mangan dhuwit ora jelas iku ora jelas penggunaane iku terus dadi ususé brodol-brodol. Terus dadi tonton ahli neraka takoki. Bukankah Anda yang menyampaikan ilmu, wong alim mubalek sing nyampaikno ilmu kiai ndak, tapi aku ora iso nglakoni. Akhire nasibku ngene. Terus dinyak wong alim. Bareng boleh dinyak, Allah yang tersinggung. Ndak bisa. Orang itu tetap tidak sama dengan kalian. Saya tidak pernah meletakkan ilmu pada hambaku kecuali saya niat mau saya angkat ke surga. Jadi angkat ke surga. Tapi yang ngenteni dinyak, Bapak. Bolak-balik ngenteni dinyak. Sampai ngenteni apa? Jadi ini penting. Nah, itu Allah itu kita juga. Bolak-balik sing saged itu kita namung maca subhanallah. Maksudnya ngeten. Kadang kita disakeni wong ngenteni dinyak jajal misale koyo Ruhin. Sak desa kon ngenyek separuh. Engko terus sing kepengin nyodakoi Ruhin separuh. Tapi nek sak desa meneng kabeh terus yo dingin kabeh. Akhire ya ketemu ya mau takok ning Ruhin ngono to. Jajal lah wis. Ruhin usir kok desane. Kok terus ana sing sakit ya mau rumah kowe. Memang sebagian rahmat itu bergantung ngenteni dinyak. Ngono maksud paham. Iki kuwi sunai pangeran ngono. Yo jajal lae nek arep berjo. Wis ngono. Mulane wong nek dibojo judes kan yo. Iku kudune wali. Kok apa pirsa ganjaran sedekah ora kuat.
kaji ra kuat, zakat ra kuat. Satu-satunya kemungkinan dekne numpuk ganjaran ya dipisoi bojo. Diamuki bojo, diamuki tangga, akhire mazlum. Gara-gara mazlum ganjarane akeh. Poine akeh. Lah wong wong kere ora ana wong nyek, entuk poin apa? Paham ya? Mulane sing dinyek iki kudu matur nuwun, iku memperbanyak apa? Poin. Mulane nek kudu dari ana cerita, wali marat. Penggawane golek kayu ning alas. Wah, anggere kancane dolan padha wali abdal iki bojomu. Teng alas larut dawa. Bojo kula teng hutan, muga-muga ora balik dipangan macan. Saking eleke sing wedok. Lha iku kancane pas sampe mulai ketemu ning dalan iku kayune diangkut macan. Saking keramate wali mau. Soalnya lho di zaman sing judes mbok mati mbok dipegat ra roh. Nah, biasanya mati angel wong judes ngono itu. Awet biasanya gitu. Suatu saat itu waline Abdullah dolan meneh. Yo dalan pas ning hutan meneh sing lanang iki. Garwane jenengan temputi, oh nembe tindak teng alas, dia jenengan dongakno selamat, entosi nek menawi mengke sekedap malih rawuh, wis sopan. Akhlake ku hasanatil khuluq ora sing sayyatul khuluq. Mulai runtusan kabeh mikul kayu. Dipikul dhewe. Kira kok kita kowe dhisik iku keramat ngono digawa macan kok saiki mbok pikul. Zaman bojoku judes iku apa maringi keramat be aku. Bojoku apik keramat iku ilang. Paham ya? Mulane wali-wali keramat iku wis bojone mesti judes-judes. Iki kudu roh lho. Mau saiki milihku judes sama keramat. Judes sama salihah. Mulane kalau dibujur ora ngamuk aku yo susah. Susah kuwi ora ngurangi keramat. Yes ngono pangeran gawe. Dadi kan kita iku lucu. Wong sing ngaji kula teng mriki kabeh wong lucu. Lucune ngene. Kita kan yo iman, termasuk ganjaran iku ya sedekah, haji, zakat. Termasuk ganjaran nyabari barang sing ngecewakno. Illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Tapi pas kesabaran itu saatnya datang, bojo ngamuk, anak manja, protes, konco salah paham. Pas momen ini datang kita kecewa. Terus kowe untuk ngamal lu liwat apa? Mane mulai ngaji kula wis wae kok nek bojo ngamuk sanggup aset. Napa? Aset. Napa? Aset bangsa dan negara ini. Jadi nak sedina ngamuk 7 untuk ganjaran ping 7. 7 ping 10 70. Karena tak wulan. Lah nak setahun kira habis berapa tahun? Mira? Sebentar. Wah, itu entek keramat ya. Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya. Jadi maha suci Allah itu macam-macam. Nah yang keempat ini sing elek. Ini rumah tenang. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajub. Ta'ajub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironi subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf al-Qarsi, Abu Yazid al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya. Mas subhanallah artinya kan mau suci Allah, yakin gitu. Yakin? Ya. Suatu saat ada seorang mursyid, kalau nggak salah itu Abu Yazid al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul, keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul? Sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda. Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to misal. Kedelil iku ning guri iku dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa napa? Diangkut ning apa? Kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma sabata wa walakin sabata nafsak.
Waduh kok Bu Yasin. Yo iki sing mari kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadal fi'lan. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima subhanallah aku butuh tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane atok muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong atok muni apa? Jancuk. Timbang muni subhanallah tapi paham ya, jadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Wa Bu Yasin itu kok. Fawawa, masa bahtawa, walakin sabahta nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Mun rata-rata wong alim sing alim alamatanan para pangeran biasa. Kula kerja iki biasa ra ketunan. Kula antek saiki teng pasar biasa. Lungguh teng parkiran, lungguh ning rusuk biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Lalu kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa pun mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, fa wa ma sabaqta wa walakin sabaqta nafsak. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya, makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi dinggo nasbihno awake dhewe-dhewe. Mulane urip wis di kayak biasa gini. Kulo itu masalah, di utang, di masalah juga. Ya saya punya dosa punya. Tambah no tasbih ben urusane pangeran. Yang penting kita maca tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan dadi ahli jannah ki amin wis pokoke. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebloke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor iki sing sanggup nggawe kedalaman. Dadi wing-winge iki piro? Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok. Paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak kan neraka kedalamane. Aja nyontone kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ngisor iku ngenteni piro? Jero ta gak iku. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah kuwi jajarene wayu-wayu. Nah wes yakin ya. Nah swarga bentuke ngene iku neraka yakin nggih. Nah ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya iku kalimat la ilaha illallah. Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka be swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah ikhlas didapok swarga, sing orang lafadzna blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dahsate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya mau go ikut tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Yaiku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora nar. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah. Terus ana kata-kata to mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno mergo ngoten.
Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di Baroba ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben akeh kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitannya dunia mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wau fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane itu? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? Lan lelo sing asli sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh falam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Lah kula jumlah-jumlahan wis jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Moco piro wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe ya digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nufas insyaallah taala menawa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lane kula suwun sing ngaji teng mriki ra mbet tahlil aja suwi-suwi. Aku terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat to terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi, ra kiyaine kula saiki cepet. Do sungkan kok. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus sedilulah sing penting wong ikhlas. Nah ikhlase ping 3 ya ping 3 aku. Penang bar nang wis penting napa? Ikhlas. Tapi dari kiai iku ya ngono. Wong-wong biasane go sedilu ya repot suwe ya ora ikhlas. Atok suwi ben ganjarane untuk suwi waktu. Ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil dipen bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi agar semua tahlil dipen Gus Pak wah cepet mesti. Ben tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini dadi kiai sing Istanbul pertama niku jenenge Kiai Sarbini. Ya iki rada cerita ora ana sanate nanti. Nek ora ana sanate ora ana kitab kula nggih fair. Nah tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ana jenenge Istanbul Quran tapi gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi nek sakniki sing didol-dol iku apa iku. Niku teng Kudus 20.000 niku teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Mau iku kadang wong Solo Jakarta nak kula tak karung ta. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat kene. Mboten nek sing asli dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini itu generasi keempat gitu, yang daerah pulau. Nah, dia terkenal wali itu senang di Istanbul. Jadi ini gaya mau apa? Terkenal ini pulau gadas tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku rasa senang perkara ini. Aku sapal sambelnya uang. Mau golek ya oleh wae nak ketemu. Nah itu dulu itu ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kathah mulai. Mau coba pisan tok. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglafal pisan terus mulai. Walhasil suwe-suwe kan seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu geremeng perkarane di sebelahno sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udah wonge dari. Udah. Ketokno wit iku lho klopo cara mriki grugu ya. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat dong. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Sekitar bini teko disen wong akeh muni bisu langsung jompat. Bisu langsung jompat sapine mundur. Bis kutok wis jompat apa meneh nganti bang. Saking kramat iki terbini. Akhirnya sesungguh suga mantan gimpun wonten cekak mun cekak. Saking kramat.
Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus toh, termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah Kulon, yang gambar pertama. Nah, Mbah Khalil Bangkalan, bener mau ngalim aneh-aneh, malah kita orang ngalim rasa aneh-aneh, biasa aja. Nah, Mbah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Asari, itu parah meneh, karena dia orang alim ya punya pesantren. Nah, kenalkin wong mati mayit loh kan, karena ya wong mati. Yai bro nyuwun yang nalkin jenengan itu. Nah, nalkin malah lucu ora kok. Kayak mudin-mudin diwaca cita-cita terus pertama apa? Merebuka kan. Kalau nalek nalkin weling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nanti sowan guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe tanglet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai kok. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai kok terima ujian. Nasional. Jadi dene ben tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Bareng gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiane mungkar nakir ujian dunia akhirat wae dibocorkan para kiai kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Ben takoki marabbuka jawab Allahu Rabbi. Pamane? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil ya Ci Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pangeranem sapa, nabi sapa dijawab ya mending ngenteni Mbah Khalil. Jadi ngono tuh, mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ciyo aku urusanku akeh oke ibu mulang kowe anggere takoki malaikat mending ngenteni Mbah Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Basim Asari. Ya ampun. Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi. Mulane saiki masyhur Ki Bisri wae Gus Mus Nabi pidato ra ngono. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongane rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe nah, biasanya Ki Bisri wae nak takoki wong mungkar nakir jare ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se, yang ngene iki dadine jare. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya dadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Lah tentu kan mereka terus diberi ruang berpikir lah. Disinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu saya kasih umur di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nek sing eling disalahno pangeran mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos enak kula ya hafal mosok jene ra hafal mugi-mugi gitu pokoke kula sampai mungkin 7 bulan ke depan nggih pokoke sampai hafal karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sutolibin itu sanad saya ini kitab Syarah Ihya. Syarah Ihya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Terus pun awal banget ki nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13. Terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus
sarahnya Ihya itu yang ngarang kiainya orang Jawa. Zabid yang Yaman. Zabid itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenenge Ki Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Ki Mahfud Termas di murid alim jenenge Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Ki Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Ki Maimun. Kulo ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya kulo Mbah Mun, Ki Zubair, Ki Fakih, Ki Mahfud, paham ya? Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, terus saya sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tolikin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang Yana itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Said Abi Bakar Sato itu punya kakak juga guru beliau namanya Said Umar Sato. Said Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Said Umar Sato. Said Umar Sato punya adik namanya Said Abi Bakar Sato plus muridnya yang ngarang Yanatut. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi. Orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jenenge dunya digawe ana pakanan ben dipangan. Ana wedok ben dirabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha ramangan ndak yo lesu. Ini sudah begitu ngomongnya kemana-mana. Wiridan terus gak mangan yo lesu. Wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nek wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Wedhus wae ro nek wae mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong ngomongan ngono kok bangga, Pak. Yo omongan ngono wae kok. Wedhus yo ro nek ra mangan iku lesu. Mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewahe ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir Allah gawe donya yo gawe rezeki disebut awalam nu amirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dawuh Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau. Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromen, Imam Haromen niru Kopal Sohir. Niru dur-dure akhire niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri. Dia guru Imam Malik jenis Imam Sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenis Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenis Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar di guru karuan malami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo paham wong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Sapi nggih napa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lah nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Aduh, tekse wis kaya anam. Anam iku apa kan artine anam? Raja kaya jare raja. Bon ge jelas ge dados kula waca malih hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ngambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane ge gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusono. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha illallah. Mungkin kula wae ping 7 bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh.
Jangan lupa untuk tinggalkan komentar Anda dan klik like jika kalian suka. Silahkan share dan bagikan ke teman-teman Anda. Untuk berlangganan kami, silahkan klik subscribe channel Ngaji Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.